Kok sumuk, Mak? Eh? Sumuk batoke, Pak. Tanang kiwamu ya, Pak, ya. Timbune keri, timbune. Diamput kok. Ngetik roh banyu di bone lali. Oke, Mas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi nih, Mas ya. Di cepat yang kemarin. Banyak orang ini, Mas ya. Udah banyak orang. Agak 4 menit. Lanjut. Jalan. Oke. Rabuannya dia nyemplung gak deh? Mas, dingin. Dingin? Ya kayak Mak Demen nyemplung ya rambanya. Oh no. Mas gondok. Kono yang keluar kono. Kini wane gondok mana kok dirubung wong akeh. Nah. Yo. Loh, kira iki Pak Mak. Kira iki Pak Mak. Kira iki Pak Mak. Yo Mak. Mantap nih tangan. Iki jenenge iwak telung nari, Mas. Lari sing ngene kan. Kayak kerambe. Ya, ngene kerambe. Nanda, wes. Lanjutkan. Sontak. Berat. Menang ini wae mak bae. Kalau nek janggute. Nek janggute. Gak sah. Berarti akeh mak ya. Orang gondol iki. Ulik-ulik ngetok mang surung. Gong ngalih dhek bareng. Oh nek janggute. Berarti gak berarti akeh iki berarti wae iki. Saking akeh bareng. Saking akeh. Tapi wis kesoren. Neng di pucahnya ki.
Terus opo iki? Opo iki, Dik? Jair jane. Yo. Mu enak. Urang nyari masih dia. Hujan, guys. Matikan.